Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Astagfirullahaladzim. Kula nyuwun pangarsapa di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Para kanca enggal padha ngupaya kanggo elane agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama. Namanya Jawi, kalau kami nama Islami, kami Islam sudahlah terang, saldawui hari bageran. Yo prakanca ngawaru ana rukune Islam yo iku lima syahadat, loro rukun kang siji bisa sira kawan ngaji. Pindone nglakoni salat, ping telune bayar zakat, ping pas poso wulan Ramadan, ping lima haji lamun kuwasa. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Yo nyebar macan nyebar tan. Yasinan masyhur. Matane mbok nyebar ora kemruyuk. Tekak briyone ora apa-apa. Lah ngono kuwi nyebar-nyebar kono ya. Kampung Melayu sareng melingkar di pinggir kali, sarang burung di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi. Iku sedelo aja susah aja wakayen kono pokoso, yen ra poso akhire bakal nalongso. Sebab urip ninggal poso apa donya.
mongso sebab urip ninggal masa donya. Ayu kaya widodari urip mulya kaya Nagasari yen den catur brantane ra mari-mari yen den turut munggah swarga milang kori. Salim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adadama ingin milah risalatan Saimatan bitabi mulkilahi. Limang perkara ingkang ngedin maca Quran eling manane kabeh dina salat wengi lakonono kabeh telu dikira wangi kal suwe. Kang luwe kaping 5 wong kang saleh kumpulono salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah nyambatani.
On mikir ra iki. Iki dawe ngandara. Mataku. Ngawur nyoto karo wong tuwa. Ya mikir iki. Dulur kabel mbak dulur ke kabel dodok ki lho bro kabelnya dulur ke kono ya ndak aduh pakai panase ya dik ya neng alon-alon iyupe neng kulon ngomah ayune ya dik ya turu kepiyok bebrake wong omah dek yang datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana ya dek yang datangnya cinta dari mata turun ke hati. Diputung-putung sapa bisa amatrekake yen kelingan dek ya dek atiku bingung sapa bisa amarek-marekake.
Nggih, rono-rono. Ali-ali yo dek yo motone telu tipe siji ana jabakan besok kapan anggene pematu tak sumbang sarong pekalongan aku emoh sarong pekalongan sing tak jalo selendang biru aku emoh bojo colongan sing tak jalo resmi ijab apa kulung wetan kali kulon-kulon ya kali tengah-tengah ono uwate wetan gemati kulon gemati ditimbang padha-padha tresnane siji loro telu papat lima enam pitu wolu saka atiku lagi tatap blotok sapa bisa golek tombol ngeputung sapa bisa amatrekake yen kelingan atiku bingung sapa bisa amarek-marekake kulon-kulon ya kali tengah-tengah ono uwate wetan kemati kulon kemati ditimbang padha-padha abote kok angon-angon sapi siji jadunge telu dadi prawan model saiki kenal sithik gelem dijak metu jare pekalongan sing tak jaluk selendang biru aku emoh bocah colongan sing tak jaluk resmi ijab penghulu cilik aja dikurung yen dikurung ndak rusak wulune prawan cilik aja ditembung mengko mundak mesake di negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran yo prakanca ngawaru ana rukune Islam ya iku 5 syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat ping 3 ning bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa negeri namanya Jawi kalau
Islami agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran yo prakanca ngawaruana rukune Islam yo iku lima sadar loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat ping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping lima haji lamun kuwasa namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran yo prakanca ngawaruana rukun Islam yo iku lima cadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Oh, saya ambegan. Wah. Seret gong ambegan ket mau e. Alah kathol we. Panase neng alun-alun iupe neng kulon omah ayune ora kepiyon ubrake wong omah-omah kuningan diputung-putung sapa bisa matreake kelingan atine bingung sapa bisa mareake papi botok kuburan to mendemai sembayang gogok berdosa wedak bubur kok golek duit ali-ali matane telu ilang siji cekur jemangan besok kapan oleh mbah mantu tak sumbang sarung pekalongan aku emoh sarung pekalongan sing tak jaluk selendang biru ku emoh bojo jolongan sing tak jaluk sabang kulo pangan wedhus ngantap idil kari dongklae apira pamit atus mung ganteni wedane datangnya entah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati
datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Gambare nyonya eloke bocah saiki gedhe sithik ra apa omah. Yo karena udah malam harus cepat dulu masuk. Kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran. Ayo prakanca ngawarono rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kang siji bisuwa sira kelawan ngaji. Ping pindho ning lakoni salat, ping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping limo haji lamun puasa. Ayo para kanca enggal padha ngupaya kanggo mbelani agama Islam kang kanthi luwih mulya. Mulya saking napa kejaba saking agama. Mila kita enggal padha angupaya, yen ra kersa enggal uga bisa kena coba. Cobane manungsa ya iku bakal tumiba, nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Dinaki namanya Jawi, kalau kami nama Islami, kami Islam sudahlah terang saldau dari pangeran. Yo prakanca ngawaruana rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Ping pindhone lakoni salat, ping telune bayar zakat, ping pada poso wulan Ramadan, kaping 5 lamun puasa. Naki namanya Jawi, kalau kami nama Islami, kami Islam sudahlah terang saldau dari pangeran. Yo prakanca ngawaruana rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji.